nampa ngaji Gusti ora kijabahi karo kowe. Dadak dongeng swarga neraka karo Pandhita Durna. Aku barang sing kena dilakoni karo sing ora kena dilakoni jan aku wis ngerti. Barang lu kamu ya ngerti. Barang sing bener aku yo ngerti. Nah wong tunggal guru nyatane kok dadak ngandani karo aku bareng kaya ngono aku entok-entok kalah ning bareng aku nyetok aku sapa cis jala kulina. Lole. Kakang Sucitra ki Mas Amamuk Surak Marata Jayarata Sucitra gugur dening Pandhita Durna. Gugur. Kareta Kencana Tityaning Dadiang Durna minangka dados Cing Senowati. Remasaken wujuding Mula Kencana udan parah.
Sonya tengah mengilumrang gandaning Kacarita namung gambare ngargo Tursina. Argananing gunungan Tursina yen dicatur ana isine marma ginambar segitiga minangka lambang uriping manungsa manjing tribawana. Triwilangan telu bawana alam. Alam kang tulung wirangan wiwit balang balang rame miwah alam ing kelanggengan. Alam kang balaming kuning jeming bayi kinan ndujur garabaning biyun sempurnane 9 wulan 10 dina. Alam rame uriping manungsa ing nerca padha kang ngendikane para winasis bebasan kaya wong kang mampir ngombe ning alam ing kelanggengan supungan uga sampun pinisah ana dadi ana sawisana mulih pring asale ora ana. Poceng gurano gambar kembang swara kembang gandane wangi. Ponso 5 warna rupa manungsa kang gawe luhur asmane tentu marang sembah. Kang limang perkara bangsa kita kagungan pagran Pancasila gawe ngagama suci. Salat sedina suwi 5 wektu kang minangka kewajiban sarta cagake ngagama. Ana gambar kaya tas tuwuri pangepapat godhonge sanga ngandhiri jejeg. Pangepapat wetan kidul kulon lor. Madage menungso kedurungan alam sir patang perkara bumi geni banyu angin sayu abang putih kuning cara sedulur papate menungso supya gamara halwama lan mutmainah godhonge sanga uriping menungso ngampur bawiwa sang perkara parang dene kayu ngandhenge jejeg piwelinge wong munarep lindu sedina kaping 7 aja padha lali gandulan waton. Iku waton urip iki nganggo dasar bener bejo bejane wong kang lali isi bejo wong kang eling lan maswada yen nyuwana yen lena kena. Kepapang gambar Jodwira sopanas marang ketrimane wong liya gayo ketrima lan barane sapa temen tundure menangi temah nglakonono tapa japa srana resik kalawan gentur. Ana gambar manung ora bisa kang marati renggane-rengganan saman siraman dan daya dinayat tapa slira dipunanggep diciwit rasa lara aja seneng ngiwit marang liyan.
ana gambar YouTube jaman kula pancen padha sugih petang entuk dinane 7 lan kepilimo saselatun mului dri papat dina 7 petungane Senin 4 Selasa 3 Rebo 7 Kamis 8 Jumat 6 Selasa 5 ora keping dina manis paing pon mageng limon manis 5 paing saka pon 7 mageng 4 limon 8 sasi 12 sapan mulu dadak mulu Jumat awal Jumat dilakiran jam saban poso samal dukeng besar ton 8 ton alif ton B ton jinawal ton C ton D ton B ton lalu lan ton jimakir Windre papan windu ati windu kuntara windu sengara lan windu sancaya ana gambar macam apa ngono iki kok gambarane wong pinter kang ilake marang kepinterane nalisir mriko grego bener nalisir mriko negara yo nalisir mriko graning agama keboginan barono kirinten gambarane wong bodho temindake becik rame ing gawe seping pamrih trimo iman duntur tanpa darbi liwat kadigang adigung adiguna adigang akuning kindang ngendrake pale banter adigung akuning gajah ngendrake marang kula santri adiguna lakuning kula ngendrake marang sembure mati nanging eling uripe menungsa kagunati pilali omah kalawan gingsir nyokro manggilingan Pendra sur langit menungsa duwe lali sakura pasang gaman menungsa duwe pengapesan kasamran kagungane Gusti Kang Bagung iku Gusti Kang Rangsilban sagunging jalma kang tumitah ing mercapada ana gambar dong suwung wong mati mlebu nang kubur bondo donya ora bakal ginawa jaran-jaran pangapuran kanggo salah opo Morimuti amal sore sarto budi pangkat luhur kang migulani tumrap bebrayan agung kiwatene gunung gambar utara cingkara bolo potret sora malaikat mungkar lan nakil dosaku bertakone sapa pangeran wong agamamu sapa nabi momo kitab sapa sedulur takone malaikat ora iso jawab sabet godo dadi suara balang nanging yen ditakoni malaikat iso dap slamet uripun ngakubur kuwi nanging ora kekangen ana gambar palsu ning gambaran turun besok dari marangku dari bonapsu engkol cenungan jeleng kasesaran gajah mati ninggal ganting macan mati ninggal lulang menungso mati kudu ninggal jeneng sing apik jeneng elek balik sasar robot banting goro
Dang biru harap canungan ampun bukan dari ibu karing astuti Irma Tegak Kadetas makakunya Majret Dari Selendang birune, ayo. Suara apike kaya ngono wis jan dasare sing perawan terus piyayine yo ayu. Ora mokal enake penggemare Mbak Irma. Apa meneh kok ana penggemarake wiyagaku kok ana sing yuyun karo Mbak Irma sprene untah. Selendang biru Sinarsa wonten mriki ning live streaming niku kathah lho Mbak. Dipun periksani kalian Ibu Karin Astuti saking Walet Emas ingin badhe nimbali benceng tanggal 7 November. Kintu salamipun katur Bapak Ketua Lernas Bekasi Kota Bapak Trusmanto. Kintu salam kagem seluruh warga besar Walet Emas Jabodetabek di Bandung, wabil khusus Korwil Bogoraya. Ugi kintu salam katur ketum Iwak Pusat Bapak Jenderal Ibnu Darmawan ugi kagem Bapak Pembina Korwil Bogoraya Pak Jenderal Suparmono, Ketua Korwil Bekasi Kota, sedaya Ketua Korwil saanggotanipun. Ugi salamipun katur warga masyarakat Tugu Banyumudal Boyan mriki mugi dados desa ingkang berkah barokah. Mari palo jinawi baldatun thayyibatun warabul ghafur amin Allahumma Selendang biru dipakno lagu nonton wayang ya. Tetep ono janjimu engok-engok tak. tetap ada janjimu. Ayo yuk.
Nyawer kali ora rempel. Ora tepuk tangan untuk Tugu Banyu Udar Buaya kebumen luar biasa, Us.